Kedadak nalika sumanapun Kakang diwungu sarana peksa dene Pulunamu Sindrajit. Banjur aku gragapan wungu saka Nendra. Bareng tak dangu Ndrajit tinuta kelawan Kakang Prabu Rahwana yen to aku tinimbalan marang Praja Ngalengka. Sakwise mengkono, aku banjur sowan marang Praja Ngalengka. Sasampunipun patuko sowan dhumateng negari Ngalengka lajeng kados pundi Raden? Sawise aku sowan marang Praja Ngalengka, wigatine ora ana liya. Aku kadhawan kelawan Kakang Prabu Rahwana yen to dina iki aku katetepake jumeneng dadi senopati, Yayi. Oh, oh, surem-surem dewangkara kingken lir manguswa kang layon oh, oh, denya ilang kang memah wadananira landung kumal ucem arah nyomara tani oh marang sarira nipun oh, oh, wenas dening lutira kang wang hingga kono bangsu mirat oh. Raden jimat sesembahan kula Raden pepundhen kuling mangke prateng delahan. Boten nyono Raden menawi paduka ing mangke nedya jumeneng dados senopati. Serupa nyuwun kula paduka Raden sampun ngantos bidhal jumeneng dados senopati Raden. Yayi Kiswani, apa sababe bareng pun Kakang jumeneng dadi senopati, sira Yayi Kiswani banjur tawang-tawang tangis. Ngaturaken kauningan Raden. Rikaranipun dinten syukur kasih kula bibarsu peno Raden. Kowe nyumpen apa? Inggih,
rumaos kula wonten lebeting pasupenan Paduka Raden Kumbakarna nitih palwa wonten madyaning samudra katempuh ing prahara. Wusananipun palwa ngguling Paduka anggebyur wonten telenging samudra ngantos boten kadulu. Raden kula nampi sasmita ingkang kados mekaten. Boten sekeca raos sing manah kula sareng kula jundhukaken kelawan lekas Paduka badhe jumeneng Senopati. Raden mugi dipun wurungaken kewala Raden. Yayi Kiswani, kowe aja duweni pathokan sarta paugeran bab perkara pasupenan. Impen mono kembange wong turu ora mesti anjok marang kasunyatan. Ya kalane ana sasmitaning dewa ingkang lumantar jroning pasupenan nanging janma pinilih kang nyumurupi sasmitaning Bathara kang ana jroning pangimpen. Lan maneh Yayi sira aja tawang-tawang tangis sumurupa Kiswani kemau garwaning prajurit garwaning Senopati wis jeneng lumrah. Yen to Senopati magoting ayuda paperkara pati lawan urip iku mau dudu kuwasamu nanging purbaning Hyang Maha Agung. Lan maneh Yayi apa sejatine manungsa urip iku mau ora liya mung antri mati. Beja kemayangan upamane Kumbakarna kemau temekaning pati mati ana ing palagan. Aku patining kusuma bangsa kang kudu ngrungkepi bebener. Mula Yayi wis beraten sungkawaning tiyasira Yayi Kiswani. Malah kepara bombongen tiyasingipun Kakang karben tuwuh kekendelaku Kiswani. Yaksa kura rupa sedeng Sang Kumbakarna laku kang malwalya ingkang gambira marang angise siya ngametu Prabowo Yayi Kiswani wonten timbalan ingkang adhawuh Raden. Pun Kakang mundhut arilaning atinira Yayi. Pun Kakang cawisana tirta suci akeh pitung jembangan sarta aja lali paringana Hermawar. Pun Kakang bakal siran Jamas. Sakwise pun Kakang purna siran Jamas pun Kakang kepingin ngagem busana kasucen yaiku busana kang sarwa seta. Menapa sababipun dening ngagem busana ingkang kados mekaten? Kiswani karben sineksening jagat yen to Kumbakarna jumeneng Senopati suci atine ora bakal mbelani kamurkaning Kakang Prabu Rahwana nanging saklugune tepi jejering satriya utama ngrungkepi bumi kelairaku bumi mutah getih kuwi ngalengka. Mekaten Raden. Iya. Nun inggih Raden nadyan kanthi awrat raos sing manah kula istakaken dawuh Paduka monggo Raden kula dhirikaken manjing wonten ing pepengkeran Raden.
bab kacarita kayata mangkono. Nalika semono Raden Kumbakarna Jigra Siran Jamas Tirta Sucing kang wus pinoran Hermawar miwah sesekaran amrik amburat arum gandane Priwusnya paripurna Dene Siran Jamas Sigra manjing panti busana Lukar busana kasatriyan ngagem busana ingkang sarwa seta mijil saking jeneng panti busana kagiat sang Yayu Dewi Kiswani dupi mulat ingkang raos kekubut lawon seta wonten malih tuladan prayogi satriya gong nagri ngalengka sang Kumbakarna namane Turiku warna diu suprandene gayo utami wiwit prangalengka ngenya darbe atur Kiswani wonten timbalan ingkang adhawuh Raden tak jaluk rinaning atimu Yayi paripaksa dinikipun Kakang jumangkah marang madyaning palagan mung panjalukku marang Siyadirina pantaraning wengi aja kendhat nggonmu nuwun marang purbaning Gusti kang akarya jagat muga-muga unggul juritku Kiswani kawula nuwun inggih Raden namung sembah kula ingkang humiring Cengkara Paduka Raden Kumbakarna sarta aja lali putramu Kumba kelawan Kiswani Kumba kula wentan kang becik karepen dadi satriya utama
kawula nuninggi nedya kula istakaken dawuh paduka Raden Kumbakarna. Wis Kiswani karya mukti wibawa pun kakang mundhut pamit mbok menawa wong kari sepisan iki pungkasane ketemu kelawan Siadi. Kedhep tesmak pandulune Dewi Kiswani. Dene Romas paosaken lampahira ingkang raka nenggih Sang Kumbakarna ingkang mangkah mring payudan ngagem busana sarwa seta krembyah saya tebih lampahe Sang Kumbakarna saking pandulunira Sang Yayu Dewi Kiswani. Sinawang saking katebian icasipating Sang Kumbakarna panjayah layon lumampah. Kumbakarna kinen mangsa jurit
Apa sira tan lenggana Togog wonten timbalan ingkang adhawuh Raden lawan kuwi mbilung Wonten timbalan ingkang adhawuh Lurahe kuwi kaget atimu kuwi tak timbali wong sakloron kula niki janjane ora nggih gumun nuwun sewu den panjenengan niku slagane kok nganyar-anyari. Slaga nganyar-anyari piye? Lha niku panjenengan nukar busana kasatriyan. Kok ngagem busana sarwa seta kerubutan. Wah, medeni cah cilik-cilik. Mboten wangun kok ngoten niku. Togog mestine kowe durung ngerti apa sing tak karepake. Apa sebabe aku kekubut mori putih. Ah, kaya ngoten niku mboten lumrah ora kaprah niku mboten sandangane wong urip. ampun nganggo kemul kaya ngoten niku mundak kaya Kang Togog jaman ndek emben. Kang Togog ndek emben dalu nggih kerubut ngoten niku mergane bubar konangan. Kowe iki mboyo ora werna-werna to, Lung. Konangan Mbak Yu terus kerubut. Tempiling kowe. Rumangsaku mbelunge pancen sentimen tenan nek karo aku. Rombongan ora tau akur. Togog. Apa sebabe aku ngagem busana kang sarwa seta? Sabab aku bakal jumeneng senopati. Lho lan apa mulih dadi senopati? Senopati niku sandangane mboten kaya ngoten niku. Nggih kudu busana kaprajuritan jangkep. Kaya to. Ngiwa langkap gendong jemparing terus masangan toke ngugel-ugel ngoten nika. Sandangane niku komplit mboten krubut mori putih ngoten niku. Pancen wis tak temoho tak dodo, Gog. Aku ngemu karep. Aku jumeneng dadi senopati iku pancen suci atiku, aku ora bakal mbelani kamurkaning Kakang Prabu Rahwana. Nanging aku iki salugu netepi jejering wajib senopati ngrungkepi bumi klairaku ing Alengka. Dadi babar pisan lelakonku ora ana sambung rapete kelawan kamurkane Kakang Rahwana. Oh, ngaten to. Iya. Sabab tumindak pakartining Kakang Rahwana kuwi miturut saka pangrasaku kuwi dudu tumindak ing manungsa karepe disangga-sangga dhewe. Coba hitungen kok pira kae para wadyabala ngalengka sing dadi tawuring palagan tumpes tapis tanpa tabet awit saka nggone mbelane kamurkaning Kakang Prabu Rahwana. Wah nggih bola-bali wong niku nek mpun kokean dosa nggih kaya keng neraka niku. Ning kok ya ora mendha lho. Mongko mun akeh tuladha, mun akeh tepa palupi. Wong ki nek ngrusak bojone wong niku dosane gedhe, ngeten. Niku temenan. Lelakon pun nuduhake. Ngeten. Timbangane ngrusuhi bojone liyan lu apik royal. Iki. Kowe kok ora pernah-pernah to, Lung. Kowe duan temenan bocah iki. Omong arang-arang mak celemik mak pleng. Dirungokke kaya tak kira wejangan. Nang arep blawanan. Lho, kuwi iki kenyataan, Kang. Ngono. Aku nek omong mau ndaki kok tenan mah aku ki kon ndaki-ndaki ora iso padune. Nek sing tak omongake kuwi dasar kasunatan. Lho ngono. Lho saiki coba pikirin. Wong kok dadi seneng
medhot katresnaning liyan, umpamane kaya Sinuhun Prabu Rahwana kuwi, ya to. Prabu Rama karo Rektian Parasinta ki manten anyar, lho. Lagi seneng-senenge lagi tresna-tresnane, lah kok dicolong. Apa kurang to? Wanita ayu, jagat digelar, langit dhuwur. Ambane kelor ki ora sejagat. Kok ngono kok paribasan. Ambaning jagat ora mung sak godhong kelor. Nah, kaya ngono kuwi, lho. Nah, upama arep kepengin garwa widodari ya kelakon. Lah kok garwane Prabu Rama sing diwengku karo kakung. Lho kaya ngene iki entekane bubrah negarane, rusak kawulane, rusak negarane. Ada surem sorote tan padang kasoran pajane purna menggegono. Wah. Wis. Malah ngapalake sulukan. Ning pancen bener. Apa sing diaturake Simbelung kuwi pancen nyata, Guk. Para kawula liyane kasempyok ing Aradan. Coba para kawula liyane sing ora melu-melu padha ketut kasempyok ngaradan saka pakartining Kakang Prabu Rahwana. Lanjur kaya ngoten kok ajeng mang belani. Aku ora belani Kakang Rahwana nanging aku belani bumi klairaku ing Alengka sing wis dirayah dening para wanara. Ngaten to. Iya, dadi nalare niki mpun seje panjenengan jumeneng dadi Senopati niku ora niat belani Kang Raka. Iya, pancen mengkono. Kula mawon nggih ngaten, Kak. Upama kula niku gelem maju dadi Senopati, ora niat belani Kang Togok. Nah, janten niku sedulur ora wangun ora pantes dipundi-pundi. Nek kalih kula mun kaya mungsuh. Kowe iki mbok ora ngundat-undat barang sing wis. Bocah kok senengane kok werna-werna ora. Sing biyen-biyen saiki ngono lho. Munyuk. Karo mangsaku. Alah ati apa ki? Ya. Tak titeni lelakonmu biyen. Kowe wah ora meneng tak idiak temenan kowe. Triwis ora. Keparengipun kowe bakal tak kanthi wong sakloron. Kowe kudu nderek karo aku, Gok. Wah, nggih. Wis takon dawuh. Ayo, pepujinen ana ngersaning Gusti Kakang Karya Jagat. Muga-muga unggul juritku ya, Gok. Nggih. Monggo Raden, kula dherekaken, Raden.
Katri kumulung mangrempak ing wadya Krodha kuroreh kakiri-kiri Kakiri magawe ya gelar Togok kula Raden bareng aku bakal ngancik ana ing pabaratan iki wis meh ngancik temeka ning palagan Gok mendung mentiyung hawane atis karo kae swara gawak kae suarane ngopo, Gong? Nika manuk. Manuk apa, Gong? Suarane gaok-gaok kae, Gong. Nika jenenge manuk gagak utawi dandang. Oh, ngono, Gong. Nggih. Gagak niku manuke ireng. Ngeten? Apa ya nek boten ngandel mate kok cipta. Cemeng pun to. Nggih kanten ningali kawontenanipun. Kowe kuwi omong apa mbiluk. Lho, niki wau sing diomongke Kang Togok niku anggere gaok niku manuk gagak. Manuk gagak niku rupane ireng. Nek ora ireng dudu gagak, ngoten. Oh, mengkono. Nggih. Niku manuk sasmita, tirose ngoten. Togok kula tak rasa-rasa suarane manuk gagak kae kaya-kaya ngwenehi sasmita karo awake dhewe ya, Gok. Suarane kok guwag-gauk. Lah kae, Gok. Kaya neng meneh swara manuk. Manuk kok suarane ganter galur kaya apa? Oh, nika jenenge manuk kudasih. Kudasih ki apa? Emprit gantil. Emprit gantil nggih. Niku jan cilik banget. Oleh suarane lak prit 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 lilililililil ngeten niku. Niku emprit gantil, ngeten. Kudasih. Napa melih anggere wanci surup gremis-gremis gek mongko ora ndek beras anake nangis terus ora duwe lenga dimari mati krungu manuk ngoten niku jan kaya pegebluk wah rasane jan kaya diiris-iris gek surup-surup suarane prit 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 lililililil pun jan rumangsa kaya wong ngenes-ngenes. Suarane kok melung-melung ya, Gok. Ora mangsaku kok kaya tangising wong. Ah, ora usah digatekke ah. Wah pancen swara manuk niku werna-werna. Pun. Boten sah dipenggalih. Gok. Kula Raden. Jarene manuk ki ya nggawa sasmita. Nek dirasa pancen nggih ngoten. Anu kumantung enten tiyange percaya napa mboten ngoten mawon. Nek percaya nggih enten kemandene, nek mboten percaya nggih mboten. Nek kula mboten kula gagas ngeten. Pun. Gagas swara manuk marahi cilaka. Ha manuk podhang niku unine 78, 78 bareng dituku ora metu. Ora merepipun. Lah kowe iki ya edan lho. Angke nggugu swara manuk abubrah. Pun, mboten perlu dipenggalih. Kalih ngoten wong pancen manuk suarane nggih kaya ngoten niku kon muni liyane ya ora bisa. Togok, kula Raden. Kalau Gok manuk gagak malah mabur nyedaki aku, Gok.
Lenglenging driya mangu-mangu kong kanduman rimang lirena tanpa kanin Manuk gagak kok kendel temen Jogok. Pripun to? Nyambri irungku, nyamber kupingku ngiwa nengen. Nyamber guluku, nyamber tanganku ngiwa nengen. Nyamber sikilku ngiwa nengen. Kuwi arep eneng alamat apa, Jogok? Ku ngerti lho. Niku mbok menawa ngalamat ajeng ketemu kali kekasih. Nek mboten ngoten ajeng ketemu kali tilasane. Maknane kaya ngoten niku. Abene ngoten, abene. Mula selagane terus werna-werna jrengingak-nginguk. Bola-bali dijodoki lawang. Rikane aksine. Oh, alah. Lung. Kowe iki nek omong kuwi mbok ya sing cetha sing genah. Wong paprangan kok ketemu kekasih. Ngoten nggih. Paperkawis sasmita niku janjane nggih kados atur kula ngajeng. Niku mung gumantung kalih raos panjenengan. Panjenengan pitados napa mboten? Nek pancen percaya kalih bangsa ngalamat niku nggih enten kemandene, nek mboten percaya nggih mboten. Yen aku ora percaya kok, mboten percaya nggih ampun, mboten perlu dipenggalih. Wong pancen manuk niku tanpa rasa, ngoten. Kiwane bri-brian niku beda kaliyan manungsa, nek manungsa duweni rasa, nek manuk niku mboten. Niku mung waton nyamberi kalih astane panjenengan, sukune panjenengan, ngoten. Iya, miturut rasaku ya ora apa-apa, muga-muga dadi tambahing yuwana ya kok. Iki, monggo Raden. Wandine wus madya ratri Diwang Candra Pur nama Siti Lintang arah
rasku menyar angrenggane nganta reksa silir kang sami rana brengeng si kombang iku antuk sejatining madu witing klapa ing mangsa madya raras pernaras gatining kandha kudhup medhap kadya kedheping kenya tinari krama karana karunotan karenan ron-ronan panjraing siti tidhem permanem pernawing triloka taman candra kirana rum endah angalela pinarbawing surya ratri sinawung kitaning brahmana ingkang kapadaning sih dupi wis dumugi tengahing dalu dereng wonten sampeting kandha narika semana wandine wis gara-gara kayune Purwasa jati pangira jagat godhong kinaryaru
langkah pratiwi oyode bayu bojro yen kambang kambang menoratin anggur nek pinggir sumur aja mundur kaya praja adil Goro-goro jagating pakeliran minangka pratandha pakurmatan mijilira sagung repat para panakawan ingkang sami hanggung geguyon ning madyaning marga. Tublas iki mau goro-goro nganggo srepeg gedhok. Wah, yan ketole giyak gayeng. Penabuhe sigrak-sigrak ketokle giyak arampak. Mergane bar dijamoni kikil. Wah, pancen bose ya pangerten. Wah. Bareng kas dijamoni kruyuk. Terus padha melek sak nalika. Wah, biasane empuk nyunyur. Wah, jan. Wah, ya kena kanggo tombo iki mau srepeg gedhok. Nganggo diuran-urani, uran-urane kur. Jajal coba kaya ngopo aku tak kepingin ngumpakake tabuhane kanca-kanca bab balungan. Saiki aku njaluk srepeg gedhok playon cekak ning sing muni mung nggon balungan.
tanpa gong, tanpa kenong. Sing muni mung demung dobel, saron dobel papat. Karo kendang, liyane leren. Liyane leren. Mangan-mangan, nek enek sing dipangan. Ya dene nek ora eneng maklum. Coba kaya ngapa? Tak tese dhisik. Ngati-ati nggon balungan srepeg gedhok playon cekak. Dados, monggo Mas. Wah, dasare balungane kandel-kandel. Demunge sak wilah-wili 5 kilo. Dasare sing demung wonge gedhi-gedhi. Upama dapukan wayang wong ngono Wikata Buma karo Buma Wikata. Wah. Sijine dhuwur. Sijine raja tendhek ning gothot. Nek kaya wong gedhi-gedhi kok ora olor. Ya, iki mau nggon balungan. Saiki pisan kas. Aku kepengin kenong karo gong. Srepeg gedhok playon cekak gong karo kenong kendang. Jajal kaya ngopo? Anggere ora dadi titenono. Ayo, gong kenong srepeg gedhok playon dados Mas. Wah, 100 untuk sing ngenong karo sing ngegong. Wah, ya apik tenan iki. Apa ming petang tutukan iki ora apal iki mudhara ngono wae. Wah. Ayo wong bola-bali sing ngegong wong loro ya kepenakan sing ngempul dhewe. Sing kepenakan sing ngegong gedhe mung karek gargur-gargur. Dudu tak dadeng gur. Wah, apik tenan. Bareng metaraman tung tak tak gur. Cocok karo wandane. Wandane anggere besengut apa-apa mending ngoso. Wah, saiki srepeg gedhok playon siter tok. Ora iso ora. Siter kok srepeg gedhok ora iso. Pedai. Coba karo nyeluk Kang Gareng. Gumunku ki lho. Gareng nek diajar disiplin ngono angele ora jaman. Jalukane nritik mongko ya tak turuti. Monggo nek tengah dalu padoske mil-mil monggo ya golekke. Ah kepiye to? Monggo tukoke marneng karo bose. Kepiye to? Marneng sebuntel biur ke biur kruyuk. Wah. Coba tak celuke Kang Gareng. Kang Gareng kok nek ora tak undang dheweke mesti keturon. Gareng ora betah melek. Apa meneh jeneng mangsa bladegan. Ora mangsa bladegane ora tau melek. Apa meneh digenter kaya ngene iki ya wis. Kancane do bigut malah lendi-lendi. Sajane kepenek.